Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Niku wau sampun diwaos kali Ustaz Hakim dari makalah 36 sampai 40. Jadi kula kajeng baleni supados kula panjenengan lebih memahami dalam kajian Al-Hikam. Makalah 36. Bismillahirrahmanirrahim. Mastudi'a fi ghaibis sarair dhahara fi syahadatil dhawahir. Apa yang tersembunyi dalam rahasia gaib, yaitu berupa nur ilahi dan ma'rifat, pasti akan tampak bekas pengaruhnya pada anggota lahir. Makalah 36 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken ingkang disebut apa yang tersembunyi dalam rahasia gaib inggih menika tentang iman kula, iman panjenengan dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Artine ngeten, iman kula, iman sampean niku mboten sing semrat. Sing semrat niku namung Gusti Allah. Itu disebutkan di dalam alam gaib. Jadi kalau sing weruh kula mboten saged ningali iman sampean. Sampean nggih mboten saged ningali iman kula. Saged ditingali niku bekas-bekas atau tampak pengaruh daripada iman wonten teng awan. Maksudnya ngeten, lek wong iku hatinya ada iman, yaitu berupa nur ilahiyah, cahaya dari Allah, yakin nang Gusti Allah, niku pasti perilaku lan ucape ku ndudono apik. Lek wong atine ana imane, ada nur ilahi, mesti lakune ku apik, ucape ku apik, tergambar. Misale wonten tiyang dalam hatinya itu ada iman yang kuat, lakune mesti sesuai dengan syariat yang Allah aturkan, ngomongnya mesti sesuai dengan Allah aturkan dalam syariatnya. Gak mungkin bahasa ini lek kanggone wong saleh. Lek wong hatinya itu ada nur ilahi, wong iku lakune laku sing sombong, ucape ucap sing sombong. Gak mungkin, karena hatinya ada nur ilahi. Lah niku mboten ana sing semerat. Soal niku termasuk ada di dalam rahasia sing ora Gusti Allah tok. Cuma ketoro akan nampak pada amalan-amalan lahiriah. Gak mungkin wong itu bahasa itu melanggar perilakunya daripada apa yang telah diatur oleh Allah. Lek atine iku ana nur ilahi, ucape mesti dia banyak berzikir kepada Allah, muji-muji Gusti Allah. Nur imane gak iso didelok.
Soale nur iman iku tersembunyi di dalam rahasia gaib. Cuma nur itu membawa dampak pada amalan perbuatan lahiriah baik ucap maupun laku. Wong dalam hatinya ada nur ilahiyah, walaupun orang ini tidak nampak hakikat nur itu sendiri karena dalam rahasia gaib, wong itu saged semerap dugi ucap laku. Paham maksudnya? Allah. Kemudian makalah selanjutnya, syattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi almustadillu bihi arafal haqqa li ahlihi fa asbatal amra min wujudi asli wal istidlalu alaihi min adamil wusuli ilahi wa illa famata ghaba hatta yustadalla alaihi wa mata ba'uda hatta takunal atharu iyallati tusilu ilaihi. Jauh berbeda antara orang yang berdalil adanya Allah menunjukkan adanya alam dengan orang yang berdalil bahwa adanya alam inilah yang menunjukkan adanya Allah. Orang yang berdalil adanya Allah menunjukkan adanya alam, yaitu orang-orang yang mengenal hak dan meletakkan pada tempatnya, sehingga menetapkan adanya sesuatu dari asal mulanya. Sedangkan orang yang berdalil adanya alam menunjukkan adanya Allah karena ia tidak sampai kepada Allah. Maka bilakah Allah itu gaib sehingga memerlukan dalil untuk mengetahuinya, dan bilakah Allah itu jauh sehingga adanya alam ini dapat menyampaikannya. Makalah 37 ini Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan ini sebagai tingkatan wong sing tutuk nang Gusti Allah ambek wong sing durung tutuk sik mlaku nang Gusti Allah. Lek wong salik iku kenal Gusti Allah krana mentafakuri alam-alam iki. Sapa sing gawe langit, sapa sing gawe bumi, sapa sing gawe bintang, apapun makhluk ini ditafakuri sehingga dia akhirnya memutuskan gak ono sing iso nyiptano kecuali Gusti Allah. Akhirnya kenal ambek Gusti iku wong salik. Jadi masih memerlukan melalui ciptaan-ciptaan Allah kanggo kenal nang Gusti Allah. Tapi lek wong wis kenal ambek Gusti Allah, dalile niku kuwalik. Duduk alam iki ndudukno ana Gusti Allah. Justru Gusti Allah iki ndudukno ana alam semesta. Ngoten. Terus Syekh Ibnu Athaillah. Dadi wong wis tutuk-tutuk iku gak wara alam iki sing nyampekno atau yang menunjukkan adanya Allah, tapi Allah ini yang menunjukkan adanya alam semesta. Terus jarine wong arif billah jeneng wong mosok wong kate tutuk nang Gusti Allah iki leren ngenteni ndelok alam. Apa Gusti Allah iki ado memerlukan alam ini untuk menyampaikan perkenalan kepada Allah. Iku jarine wong yang dimaksud demi ini kula istilahaken, nanti sering kula istilahaken lewat tahun-tahun biyen niku Ustaz Hakim jeragan jaket ngoten nggih. Contone. Ustaz Hakim niku ndamel jaket sak Indonesia mboten nanten sing saged niru jaket niku kecuali produksine Ustaz Hakim. Ana dekono deburine ana tulisane Ustaz Hakim. Cape niku cape jenenge Ustaz Hakim. Ampun.
Bareng ngoten lah jaket niki paling apik. Ciptaan Ustaz Hakim, produksi Ustaz Hakim ini paling apik jaket. Sampai ana wong niru gak iso. Cituk modene saged. Lan akhirnya terkenal. Kalau tuku jaket mesti kepingin merek sing Ustaz Hakim. Mari ngono jaket maneh. Mereknya beda, gak seneng mau tutup. Aku golek merek sing mereknya Ustaz Hakim. Apa lae? Dudukno lek garapane Ustaz Hakim mang apik. Ana to nggih. Akhire wong niku wau kepingin weruh di endi sih pabrik Ustaz Hakim. Takon. Sampeyan matur sinten misale. Sing damel jaket niki. Jaket mereka apa sih? Ustaz Hakim. Oh, Ustaz Hakim iko main. Soalnya gara sing iso gawe jaket iki lek gak wong iko. Akhirnya sampean tutuk kenal nang ngene omahe Ustaz Hakim kepethuk wonge iku gara-gara teko ciptaane produksine sing jenenge jaket. Paham nggih? Tapi ana wong maneh sing wis kenal ambek Ustaz Hakim. Wis kenal aku Ustaz Hakim. Malah didudukno aku Ustaz Hakim. Ki lho, aku nggawe jaket iki. Aku nggawe jaket iki. Lan sampean sing gawe iya. Iku ngono wong arif. Wong sing wis tutuk, wis bermusyahadah kepada Allah, dia meyakinkan bahwa adanya jaket iku mang krana Ustaz. Paham Mas nggih? Lek wong saleh krana jaket iku mang sing ndudukno Ustaz Hakim. Tapi lek wong wis kenal ambek Ustaz Hakim ndudukno bahwa jaket iki Ustaz Hakim iki sing gawe. Paham Mas nih? Dados wong lek wis kenal iki mang sing wis kenal gak perlu teko jaket iku aku kae tutuk nang Ustaz Hakim. Nang Gusti Allah itu tidak ada perantara apapun. Apakah Allah itu kita mendekat kepada Allah melalui perantara, melalui makhluk-makhluk? Tidak. Dan Gusti Allah itu mboten jauh krana wong arif iki wis cedhak. Kemudian makalah selanjutnya liyunfik dzu sa'atin min sa'atihil wasiluna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu sa'iruna ilaihi. Hendaknya membelanjakan tiap-tiap orang kaya menurut kekayaannya. Ialah mereka yang telah sampai kepada Allah. Dan orang-orang yang terbatas rezekinya yaitu orang-orang yang sedang berjalan menuju kepada Allah. Makalah 38 Syekh Ibnu Athaillah menika njelasaken maksude kanggo wong-wong sing sugih niki wong-wong sing wis tutuk. Wong-wong wis kenal ambek Allah. Wong-wong arifin. Cobalah dia itu nanti bersedekah sesuai dengan pengetahuan ilmunya. Lah wong saleh ojo niru-niru wong sing wis tutuk. Ibarat sedekahnya orang berilmu itu adalah mengajarkan. Paham nggih? Wong saleh aja niru wong sing wis tutuk. Lek wong wis tutuk iki mang masih gak sinau bahasa emang aku kru. Masih gak sinau, masih gak belajar, gak apa-apa. Jenenge wong wis tutuk iku wis dikai ilmu ambek Allah Subhanahu wa taala. Diangkat ambek Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Walaupun tanpa belajar, mereka mampu dibuka oleh Allah yang namanya hijab-hijab sehingga dia mampu menerangkan yang sebenarnya dengan jelas tanpa membingungkan. Iku wong wis tutuk. Lah lek wong saleh aja niru-niru. Kadang nerangno gak belajar aku kepingin sing wis tutuk-tutuk. Bareng nerangno temen bingung. Apa sing gak diterang? Sehingga diingatkan oleh Syekh Ibnu Athaillah
agar mereka yang kaya membelanjakan rezeki yang diberikan oleh Allah, yaitu ilmu rezekinya, sesuai dengan kekayaannya. Saya kira minangka dumpamakno wong salik ambek wong wis tutuk. Lek wong wis tutuk iku katakan sugene wis sempurna, lek wong salik durung sugih sempurna. Ojo niru-niru sedekah kaya wong sing wis tutuk. Lek wong wis tutuk katakan sedekah 10 juta gak masalah, wong soalé sak ulane 200 juta. Kira-kira sih ono enggak sih saya? Lah lek wong saleh iki mang oleh gajian iki mang 10 juta sak wulan. Sedekahno kabeh kira-kira. Gak dia apa. Akhire sedekah gak nggawono slamet awake, malah nggawono cilaka. Lek wong arif wong mesti tok jelasno, gak kira entek duwe bahasa sedekah, gak kira entek nyumber ae duwe akeh saja. Ilmunya dari Allah Subhanahu wa taala terus dialirkan. Disinari terus. Sehingga apa? Dia bersedekah, tidak akan habis hartanya. Lah lek wong salik wong sing duwe ilmu sak kotak bahasa. Kados sedekah dintek-entekno ceke padha ambek wong arif. Akhire dadekno awake melarat. Susah. Bahwa sedekah sing kaya ngono iku di dalam syariat pun dilarang, apalagi dalam ilmu hakikat. Hukumnya paham nggih? Tadi kaya kula sampeyan iki sik salik ya. Lek nerangno iku wis ya ayo belajar dhisik rek. Mbok ayo apa sing iso wis sampeno. Sing gak iso menengo. Lek gak mampu menengo, ngoten. Lek gak mampu ojo dipaksa sedekah. Akhirnya barang yang seharusnya secara syariat memang untuk kita sendiri menjadi keluar dan kita akhirnya rugi sendiri. Kecuali sampean dadi wong sing arif billah, wong sing wis tutuk atau wong sing sugih sempurna. Enak wis sedekah pira Gusti Allah rezekine mesti lancarno dikrojo. Kemudian makalah selanjutnya ihtadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh wal wasiluna lahum anwarul muwajahah fal awwaluna lil anwari wa haula'il anwaru lahum li annahum lillahi bi ali syai'in duna kulillah summa dharhum fi haudihim yal'abun. Orang-orang yang saleh yang menuju kepada Allah telah mendapatkan hidayah nur ibadah yang merupakan amalan untuk takarrub mendekat kepada Allah. Sedangkan orang-orang yang telah sampai mereka tertarik oleh nur yang langsung dari Allah. Bukan orang-orang yang salik menuju ke alam nur. Sedangkan yang telah sampai berkecimpung di dalam nur, sebab orang-orang yang telah sampai itu telah bersih dari segala sesuatu selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Makalah 39 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken sak temene wong-wong saleh sing kepingin tutuk nang Gusti Allah iku wis oleh hidayat nur pelita garakno wong saleh iki mang gelem nglakoni ibadah kanggone cek tutuk nang Gusti Allah. Nglakoni ibadah macam-macam sampean. Iki wong saleh ya kaya kula sampean. Mungkin poso. Aku tak amalan poso aku tak amalan zikir aku tak amalan sembahyang bengi, macam-macam amalan-amalan supaya kula sampeyan iki tutuk nang Gusti. Iku wong saleh. Dan kula sampeyan wong saleh iki memang iso nglakoni ibadah-ibadah iku krana oleh nur hidayah teko Gusti. Lah lek wong sing wis tutuk gak ngoten. Lek wong wis tutuk diarani wong majdzub bahasa dalam torikotnya
Wong wis tutuk iku wong sing wis mlebu ana alam nur. Wis mlebu nang nurullah. Nur ilahi, cahaya Allah, cahaya ilahi. Artine nopo? Wong iki wis tutuk nang Gusti Allah, wis kenal ambek Gusti Allah. Seluruh pengetahuan itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong iki berkecimpung dalam nur, dalam arti berkecimpung dalam petunjuk ilmu Allah Subhanahu wa taala. Lek kula sampean, bahasa ya apa ya? Lek kula sampean ngeten mawon. Lek kula sampean kepengin cedhek nang Allah dengan amal-amalan ibadah. Nglakoni poso, wiritan, macam-macam kelakuan supaya tutuk nang Gusti Allah. Lan engko lek wis oleh nur yang sampai macam-macam nur itu bisa juga al-kasfu. Kasyaf atine. Weruh sadurunge winara. Wong salik mlaku terus wis tutuk dibuka atine. Cet oleh cahaya sehingga wong iki iso weruh sadurunge kejadian-kejadian. Termasuk iso diarani ku karomah. Iso diarani ku karomah. Krono toko amalan-amalan iki. Tapi lek wong sing wis tutuk wis weruh kabeh gak ngenteni amal ibadah kita. Paham Mas Dengi? Wis dikek weruh terus sampe Gusti Allah dikek weruh terus. Iku lek wong wis tutuk. Masalah ilmu dikek Gusti Allah dhek berkecimpung dalam cahaya Allah. Ibaratnya kepengin takon masalah ngene-ngene, takon wong opo iki? Ya didelok lho Gusti Allah langsung duduk. Lah lek kula sampean kan boten. Harus sinau dhisik Mang. Wong belajar sik lali. Belajar iki sik lali. Lek wong sing wis tutuk gak usah belajar, Sing nonton iku Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia lupa, Allah yang mengingatkannya. Ketika dia bodoh, Allah yang memberikan pengetahuannya. Karena apa? Semua itu Allah tidak akan menyalahi sunnahnya. Karena bersih hatinya. Tidak ada yang lain. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian makalah terakhir. Quran 40. Tasyawufuka ila ma batona fika minal uyubi khairum min tasyawufika ila ma khujiba anka minal huyub. Usahamu untuk mengetahui ciri-ciri yang masih ada di dalam hatimu atau dirimu itu lebih baik usahamu untuk terbukanya bagimu tirai ghaib. Makalah 40 menika Syekh Ibnu Athaillah ngelingaken dhateng tiyang-tiyang sae kados kula sampeyan iki. Soale lek kepireng krungu bahwa wong sing wis tutuk-tutuk iku ketok kramate, ketok kewaliane. Koyok seneng ati umat. Terus ningali prilakune, lelakune para wali ku yo apa biyen lakune wali. Ngene. Mari ngoten sampai wong iku tutuk nang Gusti Allah. Sampai wong iku dikei kekeramatan ambek Gusti Allah, sampai diangkat dadi waline Gusti Allah. Kan ngoten nggih. Sering kepireng ngoten apa mboten? Lah sampean kula iki wong lelaku menuju nang ngene Gusti Allah. Kenek krungu kaya ngono niku biasa setan niku mara bisiki, ngoten to. Apa awake iki nate kebisikan ngoten mboten? Nggih. Bantu semangat. Nate kebisikan ngoten mboten? Nggih. Oh, ngoten nggih padha. Padha mawon. Karena kekeramatan itu adalah satu karomah, satu kejadian yang luar biasa pada diri manusia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia. Sawane eling-eling. Keramat iku kanggone ana ndek ndu. Ana akhirat ana keramat.
Tahu krungu. Besok di Quran atau hadis. Besok akhirat itu ngomong sing keramat ono. Mboten. Berarti sesuatu apapun yang bersifat terjadi di dunia, baik itu berupa harta benda, berupa ilmu, berupa karomah, berupa ibadah, diberikan di dunia, berarti itu di dunia. Tergantung sing nglakoni niat kanggo akhirat apa bukan. Masih dikai dunya, iku ya dunya tetep. Tergantung dia mau membawa dunia ini kepada akhirat apa enggak. Jika ilmu iku ya dunya di dunia. Apakah dia mau menggunakan ilmu itu untuk akhirat atau tidak? Diberikan karomah. Itu juga terjadi di dunia. Apapun yang sifatnya terjadi di dunia, iku ngono jenenge ujian. Dokter enak, dukung keramat iku ujian. Karena keramat adalah garis miring di situ menyimpan arti kedudukan. Keramat itu kedudukan apa enggak? Iya. Kedudukan itu termasuk dunia apa enggak? Dunia. Ujian apa enggak? Ujian. Ojo ribut golek iku jarine Syekh Ibnu Athaillah. Luwe apik awakmu merhatekno kelakuane atimu lan kelakuane awakmu. Opo elek-eleke ati? Atiku tibane sik ngrasa iri. Atiku tibane sik ngrasa dendam. Atiku sik ngrasa bangga. Iki sing harus diperhatikan dan harus disucikan. Iku luwih apik timbangane awakmu kepingin duwe karo. Iku yang saged kula sampaikan dari makalah 36 sampai 40. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.